Amit kaliman pasang tabe kasabeto ing ilo-ilo dina ngilangno tolak manu dumawahing tawang towang luputo ing tolak sarik miwasiku dedaning Gusti dene kula Dik Sura kumawantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sadaya mradhapa awit srupanyunipun ibu juminem sak keluarga kula piniji pambiwara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi adhaba 'anal hasan. Inna rabbana laghafurus syakur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Syekh Rahmat Soho tentrem rahayu awit saking keparingipun Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala mugi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sadaya lumebering dhateng kula lan mugi tansah nglimputana wontening madyaning pahargyan ing wanci siang menika ing salesipun santi ginarya sasanti kamulyaning Sri pengantin miwah ingkang mengku gati mugi tansah pikantuk berkah rahmating Gusti ingkang murbeng dumadi dumateng kadang-kadang pametri budaya putra laras sinengkoyong dening Setyorini Audio Sound System keparenga sawetawis sanggiringi pambiwara masakan lampah-lampahing pahargyan kanthi gending santi mulya laras pelok padat nenem sumangga. Kula nuwun para pinisepuh sesepuh ingkang pono ing pinawas lebda ing pitutur ingkang pantes satuhu kula bekteni dumateng para tamu sildahan kakung saha putri ingkang sadaya winengku ing pakurmatan. Keparengna kula minangka jejering pambiwara ing wanci siang menika badhe maosaken rancanganing lampah-lampah pahargyan dawuhipun pengantin pun Roro Ayu Anissa Fitri Azizah putra tetilaripun sawargi Bapa Sukaya Parwa Pratama dalesan Ibu Juminem ingkang sampun sah tinangsulan kanthi sartataning agami saha nagari kaliyan pun Bagus Aditya Pratama
putra turunipun Bapak Gunawan Ibu Sunarti ingkang pidalem ing tlatah Dadapan RT 3 RW kalih Kalurahan Kepoh Kecamatan Sambi kalebet wewengkon Kabupaten Boyolali. Dene tata cara akad nikah sampun kalampahan kanthi wilujeng. Rikala kala enjing Sabtu Wage Surya kaping 6 Juni warsa 2026 wonten ing turunan Sobokerto Ngemplak Boyolali. Minangka purwakan ngatur langkung rumiyin, sumangga panjenengan sadaya kula dherekaken ngaturaken panuwun syukur kunjuk ing ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bilih punapa ing wanci siang menika panjenengan sadaya lan kula tasih saged manunggil makempal wonten ing wisma pahargyan ngriki kanthi wilujeng nirbaya nir ing sambikala. Dene sedaya nugraha ingkang sampun kapadegaken punika sumangga sarengan dipun tampi kanthi raos syukur. Satemah sedayanipun saged handamel raos sing tentrem wonten ing lahir terus sing batos. Salam sholawat mugi katetepna dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kaantu-antu syafaatipun wonten ing yaumul kiamah mangke. Para tamu ingkang sami minulya ing budi, salajengipun badhe kula waosaken urut rancanganing lampahing pahargyan ingkang sampun karacik. Lampahing tata cara badhe kawiwitan kanthi waosan pambuka. Kalajengaken hangacarani lenggahipun penganten putri wonten palenggahan ingkang sampun rinengga. Sasampunipun satata lenggah bidaling utusan pametu ing penganten kakung tumuju ing panti palereman. Sasampunipun penganten kakung karawuhaken wonten ing madyaning pahargyan, lampahing tata cara ingkang angka 3 nun injih pasrah panampining penganten. Ing salajengipun penganten sekalian binayong kalenggahaken wonten palenggahan ingkang sampun rinengga. Purna binayonge penanten lampahing tata cara ingkang angka 50 nun injih sungkeman kalajengaken tumplak punjen dhateng ibu dumateng para putranipun. Para tamu ingkang minulya ing budi, lampahing tata cara ingkang angka 50 injih atur pambagya wilujeng karawuhan panjenengan sadaya. Wondene yekti paripurnaning pahargyan menawi ing mangke Sri penganten kekalih Rama Ibu sarta besan sampun jengkar saking palenggahan rinengga lumampah tumuju sangajenging gapura winangun. Saperlu hataka pasta nderekaken kondur panjenengan sadaya. Mekaten para tamu sinedahan kakung saha putri, pratelan lampah-lampah pahargyan ingkang badhe racik ing wanci enjing punika. Mugi purwa madya dumugi purnaning gati Gusti ingkang Maha Agung tansah paring pangayoman.
rahayu ingkang sami pinanggih sekeca lenggahipun nuwun. Sanggunging para tamu kinurmatan, jumbo kalian rerumpeganing tata cara ingkang sampun karaji. Bilih lampahing pahargyan ing ngeri kalengan punika badhe kawiwitan kanthi waosan pambuka. Pramila katur dumateng kadang-kadang ingkang benten kapitadosan kalian kula. Keparenga ngindahing penggalih jumbuhaken kalian swasana lan kawontenan. Wondene katur dumateng kadang-kadang ingkang satunggal kapitadosan kalian kula hangrasuk agami Islam. Sumangga sarengan dipun buka kanthi waosan basmalah kanthi sarengan sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebat miwah ngagungaken asma Gusti ingkang Maha Asih lan Maha Kawasa kala wau. Mugi saged handadosna pepayung bilih sedaya lampahing tata cara pahargyan ing ngri kalenggan punika hamanggih kawilujengan dumugi ing paripurnaning mangke. Amin Allahumma amin. Para tamu sinedahan kakung saha putri, sasmita ingkang kula tampi saking pangarsaning pahargyan. Bilih anggenipun pengantin putri ngagem busana sampun kepareng paripurna. Ing salajengipun badhe kalenggahaken wonten madyaning pahargyan. Nyuwun keparengipun dumateng Bapa Sukir keparenga hamra titisaken lenggahe pengantin putri. Menggah tataning lampah pengantin putri kekanthi dening Roro Ayu Rahmawati saha Raya Ayu Indah. Keparenga dumateng kadang-kadang campur sari restu laras sinekuyung dening Setyorini Audio Sound System. Keparenga hangiringi lampahing pengantin putri kanthi gending Ketawang Sekar Tejo laras pelok padet manyura. Sumangga.